Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing jawab salam kula dongake rezekine kathah, duwite kathah, putra-putrine sholih-sholihah. Mungkin derek salam sepindah malih nggih. Sajane mboten usah perlu disanjangke, jenengan nggih sampun semerap bahwa hukum mengucap dan menjawab itu berbeda. Ngucape tibake ana wong teng mriki. Oke. Ngucape mboten teng tengah niku wonten tiyang ibu-ibu niku. Saestu. Lah jenengan teng mriku mboten dicokoti lamuk napa, Bu? Mungkin derek salam sepindah malih. Hukum mengucap dan menjawab salam itu berbeda. Mengucapnya hukumnya sunnah, jawabnya hukumnya wajib. Sing boten muslim mawon kadang-kadang nek ketemu kali wong muslim niku sudah sangat menghormati. Jadi kadang-kadang akeh wong sing non muslim niku ngomong assalamualaikum mergo saking menghormatine. Alangkah malunya awak dhewe kok kalih dulure ora ngucap salam. Kula ulangi sepindah malih sedaya jawab nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ma sya'allah. La yasuqul khaira illallah. Bismillahi ma sya'allah. La yasrifus su'a illallah. Bismillahi ma sya'allah. Ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi ma sya'allah. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah wa syukru lillah wal khairu wa syarru bimasyiatillah. La hawla wa la quwwata illa billah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq lidhirahu 'ala ad-dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ingkang kawula hormati para alim, para ulama, sesepuh pinispuh, para penyayi, para kiai ingkang kaula ta'dhimi, kaula taati serta kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Wabil khusus ingkang kaula hormati segenap tokoh agama, tokoh masyarakat, pejabat pemerintah, segenap jamaah warga desa Doro Ampel, Kecamatan Sumbersari ingkang kaula hormati Forkopimcam Kecamatan Sumbersari taklah iya sumber gempol ngono ae ngamuk-ngamuk. Ingkang kawula hormati Forkopimcam Kecamatan Sumber Gempol, Bapak Camat Sumber Gempol, Bapak Kapolsek Sumber Gempol, Bapak dan Ramil Sumber Gempol. Tak lupa ingkang kawula hormati Bapak Kepala Desa Doro Ampel. Pak Kades hadir mboten? Hadir nggih? Sing pundi? Sing pundi? Oh, samang sing damel. Hah? Klambi biru. Oh, sak mangke. Masya Allah. Tepuk tangan riyen kagem Pak Kades. Sing tepuk tangan tak dongakno budal haji. Terus gak usah melok-melok, gak usah melok-melok.
Ingkang kula hormati Bapak Kepala Desa Doro Ampel beserta perangkatnya, yakni seperangkat alat sholat dibayar tunai. Ingkang kula hormati pengurus ranting Nahdlatul Ulama Desa Doro Ampel, Bandom Nahdlatul Ulama yang ikut berperan, muslimin, muslimat, ansorin, fatayat sedaya ingkang tumut berperan. Tak lupa ingkang kula hormati tokoh agama, tokoh masyarakat Desa Doro Ampel, Kecamatan Sumber Gempol. Ingkang kula hormati ugi serta kula sayangi ingkang tumut hadir ugi Kang Mas Anas Hidayatullah bojo kula. Tak lupa lapo kok. Tak lupa ingkang kula hormati jamaah sedaya ingkang tumut hadir yang sudah mengeluarkan tenaga, pikiran, biaya untuk acara pada malam hari ini. Mugi-mugi pinaringan sehat awake, panjang umure, lancar rezekine, lunas utange, akeh duite, akeh bojone. Niki sedaya sehat nggih. Jangan lupa ada kalimat yang selalu harus wajib kita ucapkan ketika kita mendapatkan kenikmatan. Mari kita ucapkan secara lengkap, utuh dan mantap bareng-bareng. Monggo. Alhamdulillahirabbil. Karena pada malam hari ini kita semua bisa bertemu, bermuajahah, kumpul sareng, yang insya Allah semuanya dalam keadaan sehat walafiat. Amin Allahumma amin. Tidak akan menemukan kebahagiaan seseorang jika di dalam hatinya tidak ada rasa syukur. Sak piro akeh duwite, sak piro katahe hartane, tapi nek atine ra duwe rasa syukur, ora bakal bahagia. Berapa banyak orang kaya raya sing atine sumpek, resah, gelisah pikirane, mergane nopo? Atine ra duwe rasa syukur. Dadi pikirane niku namung fokus nanggone wong liya terus. Delok wong liya seneng atine lara, ketok wong liya luwih sugih sirahe ngelu. Wonten tiyang kados ngoten nggih? Di hatinya tidak pernah ada rasa syukur, padahal duwite akeh tinimbang liyane. Ana wong ku duwite biasa-biasa, rapati akeh, cukup. Tapi uripe penuh dengan rasa syukur. Alhamdulillah, dina iki oleh sakmene guyang guyu. Wonten nggih? Oh, uripe biasa-biasa tapi atine seneng, tentrem. Hati senang walaupun tak preketek. Itulah kenapa jangan lupa apapun kondisinya, bagaimanapun situasinya, tetap ucapkan alhamdulillah. Salawat serta salam tercurahkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Nak jenengan sampun nate ketemu kalih kula atau pernah mengikuti pengajian saya, pasti tahu ada sholawat yang selalu saya baca, entah di depan, di tengah atau di akhir sholawat niki pasti kula waos. Tapi mungkin khusus sholawat niki sementara kula mboten diiringi kalih napa-napa riyen, mboten dibekingi kalih sinten-sinten riyen, khusus sholawat niki tok. Nanti untuk sholawat-sholawat selanjutnya kula berharap grup sholawat saged ngiringi kula sampai kula mantun. Khusus sakniki monggo khusyuk rumiyin, hikmat rumiyin, kalih diangen-angen napa kepinginane jenengan sing paling jenengan kepingini. Jenengan semerap boten Bu, ada dua cara ben donga niku cepet diijabah. Ada dua cara ben donga niku mandi. Basa Tulungagung mandi napa? Mandi niku manjur, mujarab. Ada dua cara ben kula jenengan iki dongane mandi. Adikku sayang jangan duduk di atas dong. Ayo turun, iku ning burine sampai nono ibu-ibu. Duduk sayang, cantik. Pinter. Ada dua cara biar kula jenengan iki dungane mandi. Napa niku? Sing pertama, nek kepingin ana wong kok dungane cepet diijabah karo Gusti Allah, ada jalan patas. Yang pertama caranya adalah dengan mendoakan orang lain. Lho, maksudnya mendoakan orang lain niki pripun? Awak dhewe niki kan kadang-kadang nek dikongkon ndongakno wong liya niku kan rada susah, rada males.
Itu terbukti biasane kula jenengan ngerti nek wayah ana mantenan. Bapak Ibu, mari kita doakan mempelai berdua menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Diberikan keturunan yang solih solihah. Amin. Mugi-mugi sing hadir tenggene mriki utange lunas kabeh. Amin. Giliran ndongakno awake dhewe niki lho amine buanter. Ndongakno wong liya lho amine biasa-biasa kaya ora semangat. Niku lah awak dhewe kadang-kadang nek dikengken ndongakne wong liya niku kadang-kadang males. Padahal justru nek kepengin dongane mandi niku caranya dengan mendoakan orang lain. Kenapa kok mendoakan orang lain? Karena ketika jenengan mendoakan orang lain kok napa Bu? Oh, terus pripun niki? Oh, lanjut mawon. Karena ketika kita mendoakan orang lain, ribuan malaikat di atas mengaminkan doa itu untuk kembali kepada yang mendoakan. Do you understand? Yes. Paham ra paham pokoknya muni? Yes. Mulai takoni tanggane pengajian oleh apa? Yes. Walah mbuh. Itulah kenapa yang pertama nek kepengin doane patas cepet diijabah carane nopo? Sering-sering mendoakan orang. Makanya nek jare wong biyen nek ngomong aja elek-elek. Nek ndonga aja elek-elek. Apa maneh ndongakno wong liya, wedine balik nang gone awake dhewe. Niku juga berlaku untuk doa-doa baik. Hati-hati nek ndonga elek ya iso-iso balik nang gone awake dhewe. Naudzubillahi min dzalik. Makanya ndonga sing apik-apik mawon. Yang kedua, nek kepengin donga cepet diijabah lan patas diijabah manjur mujarab makbul. Carane napa? Duwe istiqomah. Napa Bu? Istiqomah. Istiqomah itu sesuatu yang dilakukan, amalan yang dilakukan secara ajeg, konsisten, terus menerus, ora bolong. Contoh, kula nggak ada istiqomah Senin Kemis poso. Bahkan keistimewaane wong sing istiqomah Senin Kemis, terus wis kadung istiqomah, kok ono dino, kok ada satu hari dia tidak melakukan puasa karena ada darurat tertentu, itu tetap dapat pahala Senin Kemis. Karena apa? Karena saking istiqomahnya. Masuk nggih? Harus punya istiqomah. Makanya tiang sing biasanya tangi dalu, donga, istiqomah, tahajud. Ibu-ibu mriki tangi dalu napa mboten? Nek dalu tangi napa mboten? Oh tangi nggih. Oh alhamdulillah. Anu lapo? Pipis. Ya Allah, ya mboten napa-napa tangi dalu pipis kok gak oleh angsal. Terus mari pipis napa? Turu maneh. Oh alah, berarti tiang mriki niku gak ono tradisi cewek nggih. Ayu-ayu kok kepet. Itulah kenapa kula jenengan kedah gak ada istiqomah. Kula poso Senin Kemis gak kuat. Kula dikengket tangi dalu gak kuat. Napa nggih kula tak ndolek istiqomah liyane maca istighfar saben dina. Kula istighfar saben dina, misal saben dina tak target macae ping 50 istighfar, istiqomah. Sing penting istiqomah. Kula nek istiqomah abot-abot jujur kula mboten saged. Makane kula nek istiqomah biasane wekdal ngaos ada satu titipan saking guru kula, sholawat niki harus dibaca kedah khusyuk, sing maca gantos-gantosan antara kula kalih jenengan, sing khusyuk, sing khidmat. Khusus sholawat niki monggo kalih angen-angen sedaya kepinginane kula jenengan, mugi-mugi diijabah kalih Gusti Allah. Amin Allahumma shallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah
riyadullah. Monggo. Mugi-mugi barokah waosan sholawat sing sakit-sakit paringi sehat. Sing sehat nggih tambah sehat, sing sugih nggih tambah sugih, sing melarat nggih tambah sugih. Napa malih tak tingali wajah jenengan iki wajah-wajahe wong sugih. Wajah-wajah calon ahli surga. Wajah calon haji, calon hajah. Wajah calon jenazah. Lah pokok meringis iku. Lah sedaya sing hadir mriki lak calon jenazah to nggih? Tidak ada yang bisa lepas dari takdir mati. Aisma syi'ta fa innaka mayyitun, urip sak karepmu tapi ilingo awakmu bakale kabeh mati. Kodong ijo mati. Kodong biru mati. Kodong kuning mati. Kodong ireng keri-keri. Tidak ada yang bisa lepas dari takdir mati. Makanya kula jenengan urip niki golek-golek keapian gawe sangu mati. Mulane gak usah wedi mati. Wedi mati nggih tetep. Gak wedi mati nggih tetep. Urip ditelateni mawon. Suwe-suwe lak mati-mati dhewe. Ngapunten nggih. Cuman biasanya sing mati dhisik iku sing lemu-lemu. Gak usah nyawang kancane sing lemu. Sing kuru tambah gampang cuklek-cuklekane. Lemu kuru mesti mati. Tidak ada yang bisa lepas dari takdir mati. Pada malam hari ini kula jenengan sedaya kempal tenggene mriki, acara dikemas kalih panitia, dipilih nosa api-apike, didamelne acara sing sae, dipersiapkan dari jauh-jauh hari, dipikirno mateng-mateng damel kula jenengan sedaya. Tepuk tangan riyen kagem panitia. Samangke kula diinfo kali panitia dalu menika niate sing hadir mriki sedaya halal bihalal. Leres nggih Bu nggih? Halal bihalal itu bahasa apa Bu? Halal bihalal itu bahasa apa? Arab. Halal bihalal itu bahasa Arab, betul. Halal bihalal itu bahasa Arab yang tidak ada di Arab. Sayangku jangan duduk di atas sayang. Tiba. Yang tidak ada di Arab. Jadi nek jenengan dolek halal bihalal tenggene Indonesia, nek tanglet tenggene sapa halal bihalal iku bahasa apa? Arab. Tapi nek jenengan gawa bahasa Arab niki tenggene Saudi, gak ono sing paham. Mergane tenggene mriko gak ono istilah halal bihalal. Misalnya jenengan pas umroh, pas haji, terus omong-omongan kali tiyang Saudi, terus jenengan ngomong halal bihalal. Kira-kira wong kono paham napa mboten? Mboten, gak paham. Apa iku halal bihalal? Mergane halal bihalal itu bahasa Arab yang cuman ada di Indonesia. Jenengan mosok mboten penasaran? Lah iya. Lapo yo kok tiba-tiba ono acara halal bihalal? Lapo yo kok jenenge iku halal bihalal bahasa Arab tapi ono mek nang Indonesia? Berarti halal bihalal gak ono ning Al-Qur'an, mboten wonten. Kalau jenengan cari halal bihalal di Al-Qur'an tidak ada, halal bihalalnya tidak ada. Tapi aktivitas di dalam halal bihalal sangat dianjurkan oleh Rasulullah. Namanya tok yang enggak ada. Jadi nek jenengan semerap, Indonesia itu merdeka pada tahun 1945. Ngapunten. Niki sampun ngantuk napa dereng? Dereng. Kula manut tradisine tiyang Oh nggih, kula manut tradisine tiyang Soro Ampel. Doro Ampel. Biasane tiyang Doro Ampel mriki nak pengajian kados ngeten niku diluk napa suwe? Suwe nggih. Oh kula manut tradisi tiyang mriki. Biasane ngeten iki buyare jam pinten? Oh. Sampai ya monten nggih Bu nggih.
jenengan? Domble lambeku. Jadi kalau jenengan tahu Indonesia itu merdeka pada tahun 1945. Sedikit saja tentang halal bihalal, ben jenengan semerap. Ternyata setelah 1945 niku kan merdeka nggih? Harusnya setelah merdeka niku sudah plong. Sudah lego. Mergane napa? Wis gak ngelawan penjajah. Kudune wis penak. Tapi ternyata tahun 1948 Indonesia niku porak-poranda. Rakaru-karuan, porak-porandane mergo napa? Uduk maneh tukaran karo penjajah, tapi mergo tukaran karo wargane. 45 wis merdeka, tapi 48 iki padha tukaran. Para elemen-elemen iki tukaran rebutan kepemimpinan. Akhirnya napa? Presiden Soekarno sowan tenggene Mbah Kiai Haji Wahab Hasbullah. Ibu-ibu semerap Mbah Kiai Haji Wahab Hasbullah nggih? Oh, mboten. Anu nek Ayu Ting Ting semerap. Oh semerap. Anu bapaknya Ayu Ting Ting asmane sinten? Oh ngono yo ngerti. Mbah Kiai Haji Wahab Hasbullah itu tokoh Nahdlatul Ulama. Disowanilah kali Presiden Soekarno. Assalamualaikum. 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 Kom. Nak wonten salam dijawab nggih. Biar kula semerap nek jenengan dereng ngantuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Presiden Soekarno sowan tengene Mbah Kiai Haji Wahab Hasbullah. Mbah Yai, kula badhe nderek tanglet Mbah Yai. Ini saya sudah resah. Saya dalam kondisi resah. Mergi napa? Wong Indonesia niki sampun merdeka tapi tukaran sakarepe dhewe. Padha rebutan kepemimpinan ra karu-karuan nang kono tukaran nang kene tukaran. Kula pengen mengadakan silaturahim akbar. Akhirnya apa? Dikumpulkan para elemen bangsa, diadakanlah rekonsiliasi nasional. Lah Presiden Soekarno ini suka sekali dengan sesuatu yang belum pernah didengar orang. Akhirnya Presiden Soekarno ngomong tenggene Mbah Yai Haji Wahab Hasbullah, Mbah Yai ngapunten, saya kepengen acara ini dinamai apa gitu loh, yang belum pernah dinamai orang. Akhirnya Mbah Kiai Haji Wahab Hasbullah mencetuskan nama Halalun Bihalalin yang biasa kan kita kenal dengan nama Halal Bihalal. Dan nama ini juga sempat didebat oleh beberapa kiai. Mbah Yai Sansuri Denanyar ngomong, Mbah Yai mbok yo asmane aja halal bihalal, mbok istihlal ta apa ngoten lho. Tapi Mbah Yai Haji Wahab Hasbullah tetap kekeh menamai acara ini dengan halal bihalal. Halal baik, bihalal dengan yang baik. Loh, lah terus halal bihalal itu dari mana kok tiba-tiba Mbah Yai Haji Wahab Hasbullah niku mendet nama niku? Ternyata halal itu diambil dari kata wahlul. Biasanya adik-adik nek badhe belajar ngaji niku kan awalnya mesti maca Rabbi shrahli sadri wa yassirli wahlul 'uqdatam lisani yafqahu. Niku diambil dari kata wahlul. Wahlul itu maknanya lepas, ucul. Basa Tulungagung ucul napa? Nek basa Surabaya ucul. Nek mriki? Hah? Oh, pakai i. Icul. Wahlul itu maknanya icul. Doa ini juga ampuh digunakan untuk jenengan nek wayah ndredeg, lagi pusing, lagi resah. Donga niki, Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani. Kekurangannya awak dhewe niku kan biasanya nek ketemu donga-donga sing kados ngeten sing terkenal sing biasa diwaca niku lak biasane ora gelem maca. Tanglet tenggene kiai. Yai, kula nyuwun donga ben kula niki mboten sumpek. Nggih, maca Rabbi shrahli sadri wa yassirli. Alah wis tahu Yai. Gak gelem padahal donga niku ampuh. Dan doa itu dipakai oleh Nabi Musa untuk menghadapi Firaun. Rabbi shrahli sadri. Ya Allah, lapangkanlah dadaku.
wa yassirli amri, mudahkanlah urusanku, wahlul 'uqdatam min lisani, lepaskan tali yang mengikat di lidah ben ora belibet. Arek-arek ate ngaji wahlul 'uqdatam min lisani, biar tidak belibet. Napa sing ucul, maksudnya ucul napa? Ucul iri, ucul. Napa wau jenengan? Icul. Benci, icul. Dengki, ayo jenengan sing bagian muni icul. Yo, iri. Ya Allah, sing melu muni icul tak dungakno iso budal kaji. Jenengan nek ditakoni, "Lho Mbak, kok iso budal kaji?" Iya, soalnya mari muni icul. Iri, dengki, benci, bojo. Icul kabeh keelekan, lepas semua kedengkian di dalam hati, kita sambung lagi silaturahim. Itu istilah dari halal bihalal. Makanya nek jenengan ditakoni anak-anake, ditakoni putra-putrine, "Lah apa sih Bu kok ana halal bihalal?" Ternyata asal muasalnya seperti itu. Gunanya apa? Agar Indonesia tidak kembali ke tahun 1948 yang putus sudah silaturahim, tukaran nang ngendi-ngendi. Dengan tujuan apa Bu? Ngeten iki kan berarti sing ngadake acara ki peduli. Karena sebuah desa tidak akan makmur kalau tidak ada aktivitas kumpul-kumpul yang bermanfaat. Ono aktivitas sing kadang kula jenengan lalikan itu? Ya melalikan pokoknya. Kula jenengan ki koyok-koyoke budal halal bihalal. Arep ning ngendi, Mbak? Halal bihalal. Ya judulnya halal bihalal, tapi aktivitas di dalamnya kadang kula mboten jenengan lakoni. Jenengan mboten ngelakoni aktivitas nang jero halal bihalal niku wau. Napa aktivitasnya? Ma min muslimaini yaltaqiyani fayatasafahani illa ghufira lahuma qabla ayyatafarraqa. Ana wong muslim loro salaman, selama salaman tidak dicopot rontok dosane. Kira-kira jenengan wau sampun salaman kalih kanan kirine napa dereng? Salaman sakniki. Sing sampun salaman maneh. Tak enteni, sing gak salaman tak dungakno sandale ilang. Salaman. Kenal ora kenal salaman. Wis kanan kiri tok gak usah mburi-mburi. Sampun? Salaman itu bisa merontokkan dosa. Gogrok kabeh dosane, rontok kabeh dosane. Mong salaman tok padahal. Mbak salaman, Mbak, aku pengen ngerontokno dosa. Selama salaman tidak dicopot, rontok dosane. Tapi yo aja suwe-suwe. Yo biasa, jangan sampai kita kembali kepada tahun 1948 sing Indonesia porak-porandara karo-karuan. Mari kita jaga persatuan, mari jaga persatuan. Oh, gak ngerti Bu. Oh, mboten semerap. Nah, iki pasti semerap. Bapakku NU. Nah, ngono, nek ana berkate ngerti pasti. Ya pun mboten apa-apa. Mangke jenengan selawatan nggih. Ayo. Salatullah salamullah ala toha Rasulillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Monggo salatullah salamullah lillah rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salam
kasih karena tidak tepuk tangan. Ya Allah bu cek lemes sih. Biasanya nek kula pengajian jamaah nyuwun pengajiannya suwe biasanya ngene. Ala yasin habibillah ngono biasane gak wis telat. Baleni emang nek kula baleni jenengan purun tepuk tangan saestu. Ya Allah sing tepuk tangan tak dungane iso budal umroh iso budal haji jenengan pengen ziarah Makkah Madinah. Masya Allah pun daftar. Sederenge ngoten coba angkat tangan sedaya ngeten. Kelihatan tangan saya enggak ya? Kelihatan ya? Coba kanan mawon, kanan saja, kanan. Jenengan lihat, jenengan ikuti. Kanan ya. Tutup. Ini telapak tangannya bareng-bareng. Ra iso nek gak bareng. Balik nisor malih, ndukur malih. Tutup. Buka. Tutup. Buka. Sopo muni cek asam urat iku? Gak iki dudu cek asam urat. Iki tes feeling, ayo ngadeg malih. Nah, tutup. Buka. Kanan. Lho kanane jenengan kundi. Mriki ya pun kula tumut jenengan, Ayo. Angkat tangan. Tutup. Buka. Kanan. Kiri. Kanan. Ya ngoten nggih. Yo, mari jaga persatuan agar tak jowo. Kula lak ngomong kanan kiri. Ojo angger diuwin. Sing temen po. Kanan kiri. Ayo. Mari jaga persatuan agar tak ada perpecahan. Mari jalin silaturahmi demi utuhnya NKRI. Mari jalin silaturahmi demi utuhnya NKRI. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin Insya Allah munggah kaji kabeh. Jadi nek gak munggah kaji ya munggah meja. Podo. Sallu ala Nabi Muhammad. Maka halal bihalal ini setelah ini semoga memberikan kemanfaatan. Dadekno kula jenengan dados pribadi ingkang barokah, pribadi ingkang sae, pribadi yang semangat oleh nikmat ibadah. Amin Allahumma amin. Makanya ibu-ibu sekalian, pada hakikatnya halal bihalal ini adalah bukan hanya untuk menyatukan silaturahim, bukan hanya untuk menyatukan persaudaraan, tapi juga apa? Belajar maaf. Mergane nopo? Akeh wong angel njaluk sepuro. Tabeleni maneh? Akeh wong angel njaluk sepuro. Wis jelas-jelas ketok moto salah lho, kadang-kadang abot njaluk sepuro. Nggih napa mboten? Sing biasane abot jaluk sepuro niku wong lanang apa wong wedok? Wong lanang. Bu, ayo sing banter aku ben gak kalah. Jawab wedok, wong lanang. Ngoten nggih? Ya. Sing biasane angel jaluk sepuro wong lanang apa wong wedok? Wong lanang. Sing biasane ngomeng tok tapi gak jaluk sepuro wong lanang apa wong wedok? Lanang. Makanya kayak ngapunten sedaya bukan hanya mampu meminta maaf saja tapi juga mampu memaafkan. Jaluk sepuro niku angel tapi ngapurani niku lebih angel. Mergane napa? Kadang-kadang uang nek wis kadung loro ati ngapuronine susah, ngapuronine angel, butuh keikhlasan hati. Ngoten nggih Bu nggih?
harus sadar bahwa tidak ada manusia yang sempurna, tidak ada manusia yang bisa lepas dari kesalahan dan kekurangan. Pripun niki sampun napa lanjut? Anu rasane kok kaya mulai rada reket udane. Nggih, monggo cari posisi yang penak dulu. Yang kondisi tubuhnya sedang tidak sehat jangan dipaksa hujan-hujan. Mergane kesehatan nomor 1. Pengajian kados ngeten niku mboten wajib, sing wajib itu menjaga kesehatan. Ojo sampai loro, ojo sampai sakit. Monggo mapan rumien, mapan dulu. Allahu Rabbil Alamin. Jangan sampai mulut jenengan semra basa mencelatu. Oh, gini bahasanya apa ya? Jangan sampai mulut sambat ngersulo. Apa maneh sampai nyelatu udan. Naudzubillahi min dzalik. Ojo sampai. Udan niku nikmat. Udan niku nikmat. Panas nggih nikmat. Disyukuri alhamdulillah. Diparingi udan alhamdulillah. Bayangkan nek misalnya jenengan wayah udan, wayah panas terus udane ra gelem teko, susah napa mboten? Susah. Bayangkan jenengan udan terus ora panas-panas, susah napa mboten? Jenengan takdire diparingi udan gerimis-gerimis titik-titik dinikmati alhamdulillah, mboten napa-napa, dinikmati paringi udan gitu tetap alhamdulillah. Karena hujan itu juga nikmat. Ojo sampai ilat mencelatu hujan. Jangan sampai lidah ini mengilokkan mengilokkan. Ojo sampai lambe niki ngelokne udan, ngelokne situasi. Niku damel tirakat. Ya Allah, kula tirakat misalnya situasi apapun dalam terhimpit bagaimanapun saya tetap berusaha untuk berhusnudzon dan lisan mengucapkan baik. Sopo ngerti lantaran jenengan tirakat lambene niki ngomong elek-elek dadekno keangkat derajate jenengan. Bu, jawab dalem. Bu, ibu, sopo ngerti lambene lisane jenengan niki dijogo lantaran jogo lisane dadekno kula jenengan keangkat derajate. Ana bukti sing jenengan ketok moto sakniki sing diangkat derajate. Coba lemeke jenengan niku, plastike jenengan niku wau kudune wau digawe wadahe bokong. Tapi Allah membalikkan situasi didele nang ndukure sirah. Sapa muni ndas iku? Gusti Allah oleh malik keadaan lo begitu cepatnya. Kalau wau jenengan deleh niku plastik tenggene ni sore bokong sakniki nang nggone ndukure sirah. Mengko mulai pengajian plastike dikempit nang nggone kelek. Gusti Allah oleh malik situasi begitu cepatnya. Makanya ojo sampai lisan niki ngomong sing elek-elek. Ngoten nggih Bu nggih? Udan gerimis adem tetap disyukuri alhamdulillah. Wong kula jenengan kita sik saged ngaji, iso ngaji alhamdulillah. Iso sembayang alhamdulillah. Iso silaturahim alhamdulillah. Keluarga bahagia. Mari mangan wetenge wareg, tangi turu urip maneh, oleh rezeki, bokonge teles, disyukuri alhamdulillah. Dadi nyun sewu Bu, nek ana wong kok kena panas, kena udan, kena masalah, sumpeke kaya apa tapi lisan kok mampu mengucapkan alhamdulillah. Niku ternyata termasuk ciri-cirine ahli surga. Bu, ibu, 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 ibu. Ternyata api elisane jenengan niku ciri-ciri ahli surga. Loh, Kanjeng Nabi nak ngendikan pripun? Ada 4 ciri-ciri ahli surga. Siapa saja dia? Yang pertama,
Nyon sewu Bu, ternyata ana wong ahli surga niku sing pertama tanda-tandane wajahun malih. Wajahnya berseri-seri. Berseri-seri niku napa sing glowing? Mboten. Berseri-seri niku dipandang menyenangkan, nyenengno ati. Nek jare arek sakniki vibe surga. Dadi nyenengno didelok niku lho nyenengno. Ana wong rapati ayu, rapati ganteng, tapi nek ditingali adem, seneng guyuan. Ketemu tanggane. Ketemu kancane. Sapa muni gendeng iku? Lho, mboten, justru jenengan nek ana wong gendeng aja dilokne. Niku iso-iso mlebu surga dhisik timbang jenengan. Makanya nek ana wong gendeng guyu, aja dilokne, jenengan parani guyu bareng. Niku termasuk wajahun malih, wajahnya berseri-seri. Nggih carane cek kaya wong gendeng pisan. Wajahun malih, wajahnya berseri-seri, dilihat menyenangkan. Karo sapa ae nyopo, ora pilih-pilih, tidak melihat strata sosial, tidak melihat banyaknya harta, tidak melihat seberapa kekuasaan, derajatnya. Sing didelok napa? Pokoke padha menungso disopo. Ana kan wong iku nyopoan, monggo. Ketemu karo tanggane, monggo. Ana wong ku ora patek iso nyopo. Biasane iso nyopo nanggone wong sugih tok. Nek karo wong melarat ora pati nyopo. Nek karo wong sugih nyopo, assalamualaikum. Insyaallah Mbak, kok tambah ayu. Niku nek karo wong sugih. Nek karo wong ora duwe biasane disopo, assalamualaikum. Gak lepel. Wonten tiyang kados ngoten. Kathah. Kula semerap kok. Pokoke tiyange ciri-cirine kudunge warna coklat. Jadi wajahun malih, wajahnya berseri-seri, itu yang pertama. Yang kedua, ono ciri-ciri ahli surga, lisanun fasih. Apapun kondisinya sing metu teko lambe niki kudu api-api. Bahkan ketika dalam kondisi marah sekalipun, sing metu teko lambe. Ayo coba jenengan wayah kaget kaya ngono sing metu teko lisan napa? Allah. Reketet. Wong mau ono sing muni corot-corot kok. Lisanun fasih itu setiap yang keluar dari mulut itu pas kalih kondisine. Apik. Oleh nikmat ngucap napa? Alhamdulillah. Arep melakukan sesuatu ngucap bismillahirrahmanirrahim. Melihat keindahan ciptaan Allah, masya Allah, subhanallah. Kok wayah ngamuk kaya apa, marahnya sebagaimanapun lisannya tetap ya Allah, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Niku lisanun fasih ahli surga. Sing ketelu ciri-ciri ahli surga napa niku? Hatinya yang penuh dengan husnudon, pikiran baik. Atine niku lho apik Bu. Kaya apa eleke kondisi atine panggah mikir apik. Wong mikir apik niku, kekuatan mikir apik niku luar biasa. Nek jenengan semerap wonten zaman biyen niku setunggal cerita. Ana wong niku dungane diijabah gara-gara mikir apik. Saking husnudone. Niki sampun ngantuk napa dereng? Dereng. Bu, jenengan pakai ini mboten napa-napa kok. Sing mboten damel aja udan-udan. Mula kepikiran, maksudnya wis ra duwe untu kok udan-udan. Nggih. Dados gek ngapunten Bu, ternyata pikiran apik niku penting. Ana wong muni, aku ki wis mikir apik, aku wis dadi wong sing apik. Aku jarene ahli surga iku wajahun malih, wajahnya berseri-seri, nyopoan. Aku nyopo karo tanggaku monggo, tapi aku gak disopo balik. Aja suudon, husnudon. Aku nyopo tanggaku kok gak disopo balik ya. Oh husnudon, sapa ngerti ancen budeng. Sapa ngerti ancen mripate mboten ketinggal. Maksudnya niku gak ketok nek awak dhewe nyopo, kan husnudon. Itu kekuatan husnudon. Banyak orang yang doanya terijabah. Karena apa? Karena husnudon. Kagem sing dereng semerap, husnudon itu berpikir baik. Nek mikir elek jenenge suudon. Iki kok arek joget-joget nang kene. Nek mikir mboten napa-napa gak apa-apa le, joget malih nak. Suudon niku mikir elek, nek husnudon mikir api. Husnudon yang salah itu lebih baik daripada suudon sing bener. Tak baleni maneh.
husnudon yang salah itu luwe apik tinimbang suudon sing bener. Dadi mending husnudon. Masih yo keliru gak apa-apa, iku luwe apik. Mikir elek niku luwe apik. Wonten setunggal cerita, Bu. Dadi zaman biyen niku wonten rombongan preman. Sing biasane malaki wong niku napa preman nggih? Lho. Begal napa preman? Beda-beda, nek begal benten. Begal niku biasane nang panggon sepi nggih. Nek preman niku biasane sing malak-malaki. Jadi zaman biyen niku wonten rombongan preman. Jadi sampai suatu ketika rombongan preman ini malak kawit injing sampai dalu. Pas dalu preman niki mados mencari tempat istirahat. Ketemulah ono bangunan kaya penginapan, diparani kali preman niku. Assalamualaikum. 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 Waalaikumsalam. Adik jangan di situ Pak Oyang. Nyemplung nak. Rene balik. Iya. Rene masuk sini. Mlebu rono. Ayo jono kene. Ke situ, balik. Balik mereka. Dek, mereka. Kula niku nak pengajian niku rada trauma, Bu. Jadi beberapa kali niku wonten kejadian reno-reno. Kula nate pengajian ana arek kesetrum. Saestu tiangnya sampai kaku lare-lare. Maksudnya niku kan nek ana pengajian ana arek-arek ini kan seneng nggih. Maksudnya berwarna, ana sing ngene, menek rono, menek rene. Cuman kedah hati-hati. Kula nate pengajian niku ana arek wedok kesetrum. Gara-gara napa? Mboten kados ngeten nggih, kaya napa ngono lho gelandotan. Mantun ngoten kesetrum dadi kaku. Kula nate sampe ndredeg kabeh ngono. Makane kan kula rada hati-hati, mudhun, aja menek. Loh, ngapunten. Ibu-ibu iku anane ana ibu-ibu cerewet. Iku napa mergo mboten sayang? Kan mergo sayang. Nggih to? Ki jenengan adik-adik sing dicereweti kali makne aja salah paham. Ibu-ibu kaya ngono ya bukti sayang, bukti peduli ngaji adik. Mudhun. Kan ngoten. Pun balik tenggene cerita wau nggih. Pripun niki sampun apa lanjut? Preman niki wau mendhet manggen tenggene penginapan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak, kula niki orang yang sedang jihad fisabilillah. Jadi preman niki ngaku yang sedang berperang di jalan Allah. Duh, lapa kok plastiknya dari reno? Oh, kok kula sik ketok ya? Ya pun mboten napa-napa. Oh tapi kula seneng nggih jenengan niku anteng ngono nek dijak pengajian. Pancen tiyang mriki niku seneng nggih dijak pengajian nggih. Oh, Masya Allah nggih. Sampai gak peduli sing ceramah domble nggih. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Loh, Yon sewu, ternyata preman iki ngakune nopo? Ngaku orang yang sedang berjuang di jalan Allah. Saya ini orang yang sedang berjuang di jalan Allah. Saya ini sedang jihad fisabilillah. Saya butuh tempat istirahat. Boleh Bu saya istirahat di sini? Oh monggo. Akhirnya disumanggakne kali sing duwe penginapan. Monggo Pak, jenengan istirahat. Dijamu luar biasa. Masya Allah disiapno kamar, dicepakno panganan, ngombeno pemawon wonten sedaya. Akhirnya nopo? Akhirnya preman niku wau istirahat. Mantun istirahat, paginya preman itu pulang. Pak, kula pamit mantuk nggih. Pak, kula pamit mantuk nggih. Nggih. Terus saderenge medal, sebelum di pintu keluar, niku dadakne premane niku ketok ana arek wedok lungguh tenggene kursi. Loh. Pak, niki putrine jenengan. Nggih, anak kula. Anu, kakike sakit. Nggih, lumpuh. Sudah lama. Oh, Masya Allah. Berarti mboten saged jalan nggih? Gak bisa Pak, soalnya kakinya lumpuh. Dadi nggih lenggah mawon kados ngoten. Walah, wis muga-muga waras. Nggih, matur nuwun. Akhirnya napa? Premane mantuk. Besoknya preman iku ternyata balik maneh tenggene penginapan iku kate nginep maneh.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Niki nek tradisi Surabaya nggih, tradisi Surabaya. Biasane Assalamualaikum, Waalaikumsalam, langsung monggo pinarak. Mriki nggih ngoten. Monggo pinarak, nggih pinarak rumiyin, nggih dionjok-onjok rumiyin. Monggo ya Allah. Ket mau turun ditawani ngombe rek. Monggo dionjok-onjok rumiyin. Sapa muni seger iku? Kurang diombe. Jangan lupa minumnya larutan cap kaki. Mantun ngoten, preman niku balik tenggene penginapan niku malih. Pak, saya mau istirahat lagi di sini, boleh? Sing duwe mau, boleh, monggo istirahat malih. Jenengan ini anu nggih sedang jihad fisabilillah. Nggih, saya sedang berperang di jalan Allah. Monggo istirahat di sini, istirahat. Mantun ngoten, besoknya premane pamit mulih maneh. Pak, kula pamit mantuk nggih. Nggih. Betapa kagetnya, alangkah kagetnya preman niki ndelok arek cilik sing wingi didelok niku ternyata wis melayu-melayu. Tahu melayu-melayu? Melayu-melayu itu wis koyok wis pelayon ngoten niku lho. Pelayon rono, pelayon rene niku melayu-melayu. Wis melaku. Premane kaget luar biasa. Jadi nek jenengan nek kerungu kata kaget, jenengan langsung muni, "Hah?" Ngoten nggih. Ayo, sing melu muni hah budal umroh. Yo. Premane ndelok arek niki mau iso mlaku, kaget. Sing gak melu muni hah tak dungakno nek ngising sikile nekuk. Yo, len. Premane ndelok arek cilik niki mau mlaku, kaget. Sing duwe omah kaget. Kula yo kaget. Mburi ra usah melu-melu lah. Makane gek ngapunten, premane kaget delok arek niki wis melayu. Mantun ngoten, akhirnya napa premane tanglet. Pak, niki lak putrine jenengan kala wingi sing lumpuh niku. Nggih. Duh. Lah terus kok saniki saged melayu? Kok saniki wis melayu tik-tik kaya ngene ku lho ya kok kaget lho, Pak. Lho, gak wis mari hae. Manten ngoten akhirnya sing duwe omah ngomong. Ngeten, Pak. Wingi pas jenengan nginep nang kene, terus kan jenengan pulang. Kula minta tolong ke istri saya. Hah? Iki suara apa ya? Oh, nggih. Kala wingi pas jenengan nginep tenggene mriki, kula ngengken estrine kula. Napa nek basa mriki nek lanang kan garwa. Nek wedok kan estri. Kok iso garwi kula. Basa berarti kari ganti i. Nek lanang garwa nek wedok garwi. Oh iya ya bener. Nek lanang putra nek wedok putri. Nek lanang santriwan nek wedok santriwati. Nek lanang di udara nek wedok makanya gak ngawur ganti ii. Terus mantun ngoten Bu, premane sing niki kaget ngerungokno sing duwe omah. Wingi kula njaluk tulung tenggene bojone kula untuk mengambil air bekas minum jenengan. Saya ambil air bekas minum jenengan untuk dilaburkan itu di ya diblonyoh itu loh Bu, diusapkan ke kakinya anak saya. Kula nggih mboten berharap yok napa, tetep
Kula yakin sing maringi waras niku Gusti Allah. Kula niku mek kepengin angsal barokah. Bek menawa banyu niki kula usapkan tenggene kaki anak kula angsal barokah, mbok dadi tambah pinter, mbok dadi tambah solihah. Kula mek kepengin anak kula tambah barokah, kok dadak mantun kula usapkan ke kakinya, itu ternyata dia itu langsung sembuh kakinya dan bisa jalan. Premane kaget. Gak ono wong kaget iku. Kaget yo. Hah? Ngoten. Premane kaget. Manten ngoten, premane ngomong, berarti niku lare niki waras gara-gara bekas ngombene kula. Nggih. Premane terharu, Bu. Pak, kula badhe jujur. Asline kula niku bukan orang yang jihad fisabilillah. Saya ini justru preman sing jukuki hake wong. Kula niki sing gawene njaluki duweke wong. Dudu hake kula tapi kula jaluk. Sing duwe omah kaget. Iku sapa sing nang kono iku? Sing duwe omah ngomong, "Oh, berarti jenengan ini bukan orang yang sedang jihad fisabilillah." Mboten. Berarti jenengan ini bukan orang yang sedang berjuang di jalan Allah. Mboten. Ngapunten nggih Pak, kula mbojok. Kula mek kepengin nginep nang gone kene gratis. Tapi kok ternyata ono kejadian koyo ngene ini sangat menyentuh hatiku. Akhirnya nopo sing duwe omah ngomong, "Pak, mboten napa-napa. Matur nuwun jenengan sampun jujur. Saya yakin dengan doa saya karena saya punya Allah. Sing maringi kewarasan niku Gusti Allah. Ya mungkin lantarane memang lantaran banyu iku, tapi pancen utama sing maringi waras niku Gusti Allah." Akhirnya napa Bu? Akhirnya preman iki tobat wis ora tau malaki wong maneh gara-gara kejadian itu. Jenengan semerap apa yang membuat doa si orang yang punya penginapan ini ampuh? Apa? Husnudzon. Mikir elek niku lho mboten. Mikire api terus. Ono preman teko dengan pawaannya, pawaannya itu apa ya kayak praenane ngoten niku lho Bu. Praenane koyo ngono ngaku orang yang jihad fisabilillah, tapi sing duwe penginapan apa suudon? Mboten, husnudzon. Oh alah, jenengan iki jihad fisabilillah. Nggih, kula jihad fisabilillah. Percaya, kekuatan husnudzon, setiap apa yang dia lakukan niku diijabah kalih Gusti Allah. Mergo napa? Husnudzon. Napa Bu? Makanya jenengan nek ketemu sapa wae kok praenane rada aneh, aja suudon, husnudzon. Ana wong kok mlakune ndangak, oh sombong iki. Lho gurung tentu. Pancen misale pawakane degek ya apa? Ana wong mlakune ndunu andoleki dhuwit iku. Lho sapa ngerti ancen wonge takzim, ya lho ya. Nggih, sampean mantuk iku ngrungokno ta. Sampean purun mriki mboten tak sangoni. Iya rene ayo tak sangoni. Ayo arek telu iki 1 loro 3 ya, ya rene. Cepet munggah lewat endi? Munggah lewat kene. Lewat kene. Isa apa ora? Mboten saged. Monggo ditolong panitia ditolong, Pak, nyuwun tolong di. Yo cepet. Tak hitung sampai 3, nek sampai 3 durung nyampe kene rasido tak sangoni. 1 loro 3. Ayo sayang, pelan. Ya Allah, ancen arek-arek iki nek dikongkon menek cek pinter ya Mas. Allah. Nggih, mriki naik. Oh. Alhamdulillah, nggih. Lah kok kopiahe penceng ngono. Lho, ya toh. Makane hati-hati toh. Pinter, Masya Allah. Baris, hadap ke sana. Lah kok ngeruntel karepe dhewe iku. Baris kok nggih. Kamu sudah salim apa belum? Sudah. Kamu sudah salim apa belum? Sudah. Duh, ya lah umek karepe dhewe. Ada mic lagi? Ngapunten nyuwun, nyambut.
Panitia nyuwun tolong dipendhetaken teng garwa. Halo, halo. Niki. Amit nggih. Tes. Sudah, satu aja nggak apa-apa. Coba dicek dulu sayang. Cek. Cek. Hah? Cek. Cek kok. Ini pegang. Nah, kamu ini aja. Oke. Adik-adikku sekalian, ojo umek karepe dhewe. Ki purun ta mboten? Nah, mboten purun mudhun. Ki purun kan nggih? Aku hanya memanggil orang-orang yang purun. Tahu purun? Purun itu mau. Mau itu M-A-M-A-U. Ya, namanya siapa? Palsu. Hah? Palsu. Falzu. Palsu. Dipakai mic-nya. Palsu. Falzu. Nama panjangnya siapa sih? Palsu Rahman Zakaria. Nama Zakaria. Oh. Kelas berapa sayang? 3. Kelas 3. Sampeyan ngatik jejeg ora iso ta Le? Ayo, mic-nya dikene ngene. Lah, cita-cita besar pengen jadi apa? Sopir. Kene, agak ke sini. Enggak kelihatan, kamu enggak kena cahaya. Agak ke sini. Agak mundur. Nah, agak mundur sayang. Ke sini, agak ke sini. Ke sini. Awas rene. Sampeyan kelas 3 ya? Oke. Mic-nya di ini. Oke. Emang cita-cita kepengen jadi sopir apa? Truk. Sampeyan ngadeg kok jejeg aja goyang-goyang sak karepe. Ngene lho Le, mike dele kene, ngadege jejeg. Nama siapa? Palzu misale. Kelas berapa? 3. Oh, orang nemu, nih, namanya siapa? Palsu. Nah, nama panjangnya siapa? Palsu Rahman Zakaria. Nah, kelas berapa? 3. Cita-cita? Sopir. Sopir apa? Truk. Kenapa pengen jadi sopir truk? Aku misal. Aku kepengen jadi guru karena ingin mengajari anak-anak. Aku kepengen jadi penyanyi karena ingin mengembangkan bakat menyanyi. Kan ngono. Kamu cita-cita pengen jadi sopir truk karena kenapa? Contoh, karena aku kepengen jadi seperti ayah. Nah, misalnya. Ngopo kok tiba-tiba kepikiran jadi sopir truk itu lho ya apa? Mergane apa? Oh, mergo aku nek dadi sopir truk duwite akeh kan ngono. Kan ana motivasine ngono lho, Le. Apa kok sedih ngono tiba-tiba? Kenapa kok pengen dadi sopir truk? Hah? Iya nggak mic. Gak nyapa-nyapa. Gak nyapa-nyapa pengen lo kan goyang maneh toh. Kamu coba sih ndi sing jelas ngomongnya iki. Mic-e dele. Namanya siapa sayangku? Sandi. Mic-nya jangan ditaruh bawah ya. Taruh ini, apa? Bosone niki? Lambe. Ora oleh, lambe kasar, cangkem kasar, mboten angsal. Teng Surabaya niku bosone congor. Ayo, namanya siapa sayangku? Sandi. Sing jelas ya nek ngomong ya. Nama panjangnya sapa? Sandi Catur Saputra. Hah? Sandi Catur Iki kenapa kok goyang-goyang kabeh iki ngapa to ya? Iki ono sing gak goyang-goyang toh. Anak baju kotak-kotak merah. Kamu mau ke sini enggak? Bisa itu diangkat, itu kecil itu. Tolong diangkat. Cilik, mau apa enggak sayangku? Mau. Tolong diangkatin, Bu. Nah, iki koyoke gak goyang-goyang iki. Muga-muga gak goyang-goyang rek iki. Monggo Bu nyontolong. Semakin jelas jawabe, semakin banyak potensi disangoni luwih akeh. Semakin goyang-goyang lan ora jelas jawabe. Kene. Jenenge sapa jenenge? Dipakai mic-nya. Asmane? Daniel. Hah? Daniel. Oh, Daniel. Oh. Nama panjangnya sapa? Ahmad Daniel. Ahmad Daniel. Heeh. Tok. Heeh. Oh. Kelas piro sih? Siji.
Cita-citane apa cita-citane? Tentara. Tentara. Pinter kamu gak goyang-goyang. Jelas ngono ya ngomongnya ya, pinter. Sip, enteni ya, sagantian. Cita-cita apa le? Mas. Bukan goyang-goyang toh, Bu. Cita-citamu pengen jadi apa sayangku? Cita-citane pengen jadi apa le? Poli. Hah? Atlet. Oh, atlet voli. Ya gak apa-apa le. Kamu yang pojok, iki goyang-goyang nggak kira-kira? Nama siapa? Aska. Aska. Nama panjang Kak. Jangan ditaruh bawah, bunyi nanti. Nama panjang Kak. Hah? Muhammad Reza Aska Fuadi. Oh, siapa yang ngasih nama itu? Ibu. Oh, ibu. Ibu ikut ke sini. Ikut ke sini apa enggak? Ya wis gak apa-apa. Kamu cita-cita pengen jadi apa sayangku? Pilot. Pilot. Kenapa? Kepengen jadi pilot kenapa? Apa? Gak apa-apa. Ibu melu perene pora? Tahu. Gak tahu. Sampean mau pamit ora rene re? Pamit enggak rene ne? Pamit. Pamit sopo? Hah? Pamit sopo? Pamit sopo? Sampean pamit sopo nah? Ibu. Pamit ibu. Ngomongnya piye nang ibu? Ngomongnya piye? Ya wis gak apa-apa. Sementara yang goyang-goyang niki tereliminasi. Ye, tak paringi hadiah ye. Sing dua, dari larutan cap kaki 3 pegang yo. Nah, wis sing goyang-goyang mudun. Pinter, oke. Yo, mandek goyang-goyangnya ya le. Kene. Kamu sik yo sabar ya. Kadep rono nak. Nah, rodok rene. Mundur. Oke, tinggal 2 orang sing jawabnya rodok jelas. Iki alhamdulillah jelas iki sing jelas ya le, jawab ya le. 2 orang ini dengarkan aku, ya. Iki ngrungokno to ora? Dengarkan aku. Setiap kalian bisa menjawab 1 pertanyaanku tak kasih 100.000. Loh kok gak seneng wajahnya kok mencurang? Oh tentara. Oke. Setiap kalian bisa menjawab pertanyaanku 1 tak kasih 100.000. Kalau 2 berarti berapa? 200. Kalau 3? 300. Pinter. Kalau 4? 400. Siap. Tergantung berapa yang bisa dijawab. Dengan syarat tidak boleh ada yang mendudukkan. Nek ono sing dudoi pertanyaan batal. Nek ada yang mengasih tahu jawabannya dan saya dengar atau saya melihat gerak-gerik nyamnya teko bisor. Loh, lha kok nirokno aku? Pertanyaan batal kalian balik tidak membawa apa-apa. Tapi kalau misalkan kalian menjawab sendiri, nek jawab dhewe iki, nek jawab dhewe, bah bener, bah salah, tetep tak sangoni. Nek bener lanjut pertanyaan selanjutnya, nek salah tetep tak sangoni sesuai dengan nyampe pertanyaan keberapa. Do you understand? Yes. Yes. Do you understand? Yes. Yes apa? Yo. Siapa dulu? Kamu dulu apa kamu dulu? Shoot. Ayo shoot. Loh, piye to shoot? Wajahnya aja kaya wong pusing ngono kok asih. Ayo shoot sing bener apa? Nah. Mana? Nah, sapa? Sing menang sapa? Kamu ya, ayo. Menang dhisik. Oke. Untuk siapa namamu sayang? Aska. Kamu tadi mendengarkan aku apa enggak? Gak apa-apa, jawab aja. Iya. Hah? Iya, mendengarkan. Oke.
100.000 ini akan menjadi milikmu kalau kamu bisa menjawab pertanyaan orang usah ngeredek. Ngono bahkan gede. Akan menjadi milikmu kalau misal kamu bisa jawab. Tapi tetap akan menjadi milikmu kalau kamu menjawab sendiri. Tetap jawab sendiri ya, Ska. Pertanyaan pertama. Ada 4 ciri-ciri ahli surga yang tadi aku jelaskan. 1. Gak apa-apa, kalah gak apa-apa, gak usah dipikirin temen-temen. Perampok. Perampok. Berarti perampoknya ahli surga. Masya Allah Kak Aska. Ya wis gak apa-apa. Wis berarti ahli surga sing nomor 1 napa Kak? Perampok. Kedua sapa? Jawab baik Kak, gak apa-apa jawab dhewe kok. Ustad. Dadi badati ustad, badati perampok mlebu surga. Oke. Telu nomor 3 sapa? Telu sapa Kak? Wes gak apa-apa. Tak ganti pertanyaannya. Sing gampang-gampang ya. Doa mau tidur. Waduh, gak tahu turu Kak. Apa kok melet-melet ngono iku? Kok iso melet ngene? Ngadep ngarep. Kak, doa mau tidur sayang. Gak pernah baca doa. Gak pernah baca doa. Doa mau makan. Doa mau makan. Bismillah dhisik. Bismillahirrahmanirrahim. Tak tahu mangan bisa. Allahumma barik lana fimma razaqtana wa qina adzabannar. Tepuk tangan dulu untuk Ya Aska. Rabbal alamin. Ya tak kasih 100.000 buat kamu. Ngomong gini Kak. Nah, jangan lupa minum larutan cap kaki 3 muni. Jangan lupa minum larutan cap kaki 3. Pinter. Wes tepuk tangan untuk Aska. Salim. Kok iso ngombe ku digawa pisan niku lho. Alhamdulillah, ya semoga anak-anak kita jadi anak-anak yang soleh-solihah gitu ya. Mari kita lanjutkan pengajian kita nggih Bu nggih. Awak dhewe niki kan sedaya hadir tegene mriki kepengin dolek keapian gitu Bu nggih. Kene. Enggak, ngarek ganteng kok. Hadap depan sayangku. Kamu kesini tadi sama siapa? Bunda. Bunda, Masya Allah. Bunda. Mana Bunda? Oh di sana. Ayah ikut nggak ayah? Nggak ikut. Kemana ayah? Ngaji. Oh ngaji, Masya Allah. Kamu cita-cita kemarin tadi kan jadi tentara, ya toh? Ayo tentara sing gagah. Ngadep-ngarep. Siap, gerak. Hormat, gerak. Kuale. Ya. Piye tentara? Tegap, gerak. Ya. Oke. Kamu punya saudara apa enggak? Punya. Berapa saudaramu? 2. Kamu anak keberapa? 1. Berarti punya adik? Punya. Cewek apa cowok? Cowok. Kamu juga cowok. Oh, berarti kira-kira adikmu kepengen jadi tentara juga apa enggak? Enggak. Emang adikmu kepengen jadi apa? Gak tahu. Belum ditanyai. Ya wis. Emang kamu kenapa kok kepengen jadi tentara? Bisa membela negara kita. Oh, Masya Allah.
ben selalu membela negara kita ya Allah. Ya Allah nak. Ya wes tak siap no. Kamu jawabnya pinter, tak kasih. Ya sabar ya, sabar. Oke, pertanyaan pertama. Kamu mendengarkan aku apa enggak? Iki diusapi dhisik sayang. Kamu mendengarkan aku apa enggak tadi? Mendengarkan apa enggak? Mendengarkan. Mendengarkan. Oke, pada tahun berapa Indonesia porak-poranda kembali setelah merdeka? Hah? Kenapa sih kok mencicili aku kayak ngono? Gak tahu, gak tahu. Ya wes, yang gampang-gampang aja ya. Kamu kelas berapa sih? 1. 1. Oke. Sebutkan 10 malaikat Allah. Tahu nggak? Nggak. Yang gampang apa ya? Oh, siapa nama ibunya Rasulullah? Kamu tahu lagu ini nggak? Kanjeng Nabi Muhammad, tahu nggak? Nggak tahu. Kalau lagu ini, Abdullah nama tahu? Tahu. Tahu. Yuk bismillahirrahmanirrahim sama aku ya. Yuk. Abdullah ojo koyo wong kakean utang, sing semangat. Abdullah, yuk. Abdullah nama ayahnya, Aminah ibundanya. Abdullah Nama kakeknya. Nah, siapa nama ibunya Rasulullah? Siapa? Aminah. Hah? Aminah. Aminah, tepuk tangan dulu. Tangannya bagus, sing bagus. Mau lagi apa ora? Enggak. Gak mau lagi? Enggak. Serius ki? Ora gelem maneh? Wis cukup siji. Cukup. Cukup siji. Ora maneh temenan. Enggak. Temenan. Iki nek diparingi wis ora gelem. Enggak. Gak gelem. Delok wajah ibumu dhisik. Delok wajah bundamu nak. Wis didelok, sudah dilihat wajah bundanya? Pinter. Hah? Maneh apa ora? Enggak. Iki digawe ora gelem. Enggak. Lihat wajah bundamu lagi nak. Lihat nak, sudah dilihat wajah bundamu. Wes. Ini mas apa mana? Loh kok mana? Ya gak apa-apa wes nah, buat kamu. Seneng apa ora? Hah? Seneng apa ora? Seneng. Seneng aja apa seneng banget? Seneng banget. Masya Allah, rencana duitnya kayak no bunda apa kayak dewe? Bunda. Kayak no bunda, Masya Allah nak. Sama gak njaluk belas? Enggak. Enggak, biasanya setino diparingi piro ambek bunda. 5. 5.000. Oh sehari 5.000. Entek iku. Enggak, biasanya ke sisa piro. 2.000. Oh sisa 2.000, Masya Allah rajin menabung, membela negara kita. Ya wis iku gawe bunda ya nak ya. 200.000 kayak bunda. Gak apa-apa gawe belanja tuku lombok ora apa-apa. Gak apa-apa. Gak apa-apa apa gak oleh. Gak apa-apa. Enggak apa-apa. Sampean gak kepengen tumbas apa-apa? Enggak, pengen tumbas apa? Biasanya kan arek kan, oh aku pengen tumbas baju, pengen tumbas sepeda. Sampean pengen tumbas apa? Gak tumbas apa-apa. Gak tumbas apa-apa, gak kepengen apa-apa. Enggak. Kepinginannya mek pengen membela negara kita tok. Masya Allah. Ya wes, tak doakan kamu jadi anak soleh. 200 cukup? Apa maneh? Cukup. Iku mau 100 cukup, tapi iku 100.000 dikei mana ya diterima. Wis apa maneh? Tak kasih penawaran. Kamu tak kasih 100.000 lagi kalau bisa ngomong gini. Ben orang ngelu, ngombene larutan cap sikil telu. Ben ra ngelu. Minume cap sikil telu. Lho, larutane ndi kurang. Iki ana tulisane larutan, ben ora ngelu, ngombene larutan cap sikil telu. Ya, muni ngarep cekel iki cekel. Ben ora ngelu, ngombene. Ben ora ngelu, ngombene larutan cap sikil telu. Tepuk tangan dulu, ke 100.000 buat kamu. Wes, 300.000 gawe dhewe apa kekno bunda? Bunda kabeh, sampean ora njaluk blas. Masya Allah, pantesan bundamu meringis lah. Gak apa-apa, semoga kamu jadi anak yang soleh.
tak paringi larutan cap kaki 3. Hah? Kepiye ya dalah iku kan ngombe kulele. Nah, iki gawe sampean larutan cap kaki 3. Semoga jadi anak soleh. Cita-citanya tercapai. Sampean oleh 300.000 sakniki dongakno aku. Sampean kenal ambek aku ora? Kenal ning ngendi awak dhewe? YouTube. Emang biasanya ndelok apa? Ngaji, sholawatan apa ceramah? Enggak tahu. Lah terus nek ndelok ning YouTube aku nyapa? Gak nyapa. Meneng tok. Oh, ya wis. Yes, rapopo wis. Wis anak soleh. Ya moga-moga cita-citane tercapai. Lan sedaya putra-putri kula njenengan sedaya nggih dadi anak sing soleh-solehah. Mergane kan bagaimanapun juga kita sebagai orang tua pasti menginginkan anak yang soleh-solehah. Gak mungkin Bu, wong tua niku kepengin anake luwih elek timbang wong tuane. Kabeh wong tua kepengin anake luwih apik tinimbang wong tuane. Orang tua itu harapannya besar. Terhadap anak itu loh besar harapannya. Gak mungkin wong tua niku kepengin anake elek. Mangkane awak dhewe sedaya niku saged tabarukan kalih donganipun Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Rabbi habli minas sholihin. Ben apa? Ben anake soleh-solehah. Dadi mari disangoni salim. Mari dikai hadiah salim niku anak pinter. Apa? Salim. Oh ya. Pinter ya, Masya Allah. Tepuk tangan dulu. Cilik, tapi kan ngomongnya jelas. Ditakoni, jawab. Oh, gini. Oh, nggih, Masya Allah. Masya Allah, Bunda full senyum. Wajahun malih ahli surga, guyuhan. Masya Allah. Nggih, monggo. Mugi-mugi sedaya putra-putri kula jenengan soleh-solehah. Monggo tabarukan kalih doanipun Nabiullah Ibrahim alaihissalam tomat kula nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi habli minas sholihin. Rabbi habli minas sholihin. Rabbi habli minas sholihin. Bi barakatil Fatihah. Monggo kirim Fatihah kagem keluarga kula jenengan sedaya. Mugi-mugi keluarga kula jenengan sedaya diparingi barokah tenggene uripe, dijaga oleh Allah setiap langkahnya. Anak-anak kita semuanya, keturunan-keturunan kita jadi anak-anak yang soleh-solehah. Anak-anak sing iso banggane tiyang sepahe. Bi barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah kagem guru-guru kula jenengan sedaya, guru-guru kita, tiyang sepah kula jenengan sedaya ingkang sampun sedo, ingkang sampun boten wonten, monggo dikirimi Fatihah, bene seneng dikirimi kalih anak turune. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim. Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في رزقه وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب اللهم اشف أنت الشافي وعافي أنت المعافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما ولا ألما يا كافي يا وفي يا حميد يا مجيد اللهم اختم لنا بالإسلام اللهم اختم لنا بالإيمان اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة ببركة الفاتحة.